aku ora sampe marang katresnan saya tidak jelas mongko rasane mong kudu kepengin ketemu karo katresnanku ya lasku gini apa sawetara wektu dhewe ini ora aweh pakabaran marang aku saya-saya yen wis aku ana ing pategan kaya ngene Lasmi ya kakak jane sampean minggu dirasa apa to kakak kudu rasa perkara apa ya mung perkara awakmu to Lasmi Rane aku lagi teko ya kakak mesine sampean dene saya ayo kakak pagawean kiriman lho kakak ya ora mung nrimo saya pancen sawetara wektu aku lak ya wis suwe ora ene apa nek jadwal aku tuh kakak ngene lho tapi teki sampean enak ini lho kakak maksudnya tak teki ya kakak Lasmi iya kakak upama jagat iki kena-kena mung kanggo aku lan kowe Lasmi sampean uga kudu mangerteni kakak senajan donya iki digelar ronggo akeh priya kang jago serupane nek kasunyatane aku ora bakal kapiluyu lho kakak apa kabeh pangucapmu mau bisa tak ugemi Lasmi yen ora bisa sampean ugemi aku ora bakal karo sampean nganti saiki lho kakak awit kene akeh kanoman kae wis padha gandeng renteng nanging kasunyatane apa apa kakak akeh ana ing gedalan padha pepisan amarga ora kuat anggone duwe rasa ya kuwi kasujanan marang bocah lanang liyan tegese sampean kuwi ora percaya karo aku ya jeneng percaya ya percaya nanging jeneng wong tresna kuwi lak duwe rasa cubli ya to rasa dadak mikir sing kaya ngono ya kakak nanging Mas piye kakak yen ora ketemu kepengin ketemu ya nanging yen wis ketemu kok malah bingung ati sing dadekke bingung sajroning atimu apa kakak kok perkara apa ya perkara katresnanku lan katresnanmu to Las kakak mulai papan Las kakak aku bakal mudharake unek-unekku kang sinimpen sajroning atiku marang kowe Las semono uga karo aku kakak mulai Las ing papan kene rumangsa bagya mulya ora ana wong lanang kang rumangsa duweni wanita sing ditresnani mung kejaba kowe Las so aku percaya kakak iki ula ing papan kene ayo jarene wong aleluhur kae jarene padha mudhalake rasa katresnane ngetokke rasa unek-uneke utawa batine apa kang disandhong sakjroning ati iki angin panjul Las iya kakak sakwise ing mangkone aku bisa gegandengan urip marang kowe tak jaluk katresnanku lan katresmanmu iki tumuju ning nganti belahan donya bakal tak jogo kakak rumangsa marang rumangsa bagya mulya uripku Mas sak-sak jagongan lan kegandengan karo kowe ya mas ya kakak senajan ala-ala aku bakal buktekke yen aku iki bener-bener duwe rasa tresna kang tumuju marang najan sampean kuwi ora mbuktekno aku wis percaya kakak lain suaraku ala lho ya ora ana aku rumong saka
mergo anake akeh jare. Apa muda kene iki akeh bocah lanang-lanang kang bagus-bagus. Tuh, gek kowe banjur lake katresnan kula sih. Sampai urusan dadak duwe pikiran sing kaya ngono kuwi lho, Tenan Kakang. lho. Tak ogemi janjimu lho. Bisa, Kakang. Aku mau krungu lah. Krungu apa, Kakang? Tangga Jeparo kene jare arep digawa arep digawa. Apane sing digawa to ya? Lah kok takon arep
Komerjo. Pancen bener kosok balene. Sopo kowe? Ya tepung ki. Aku Joko Wiguno. Joko Wiguno. Bener salah sawijining. Ikhlasmu. Pacanganmu. Bener. Yo, Piye? Joko Wiguno. Piye, Dino Joko iki tak jaluk sing apik-apik. Ulungke pacanganmu. Kok dijaluk sing mbok karepe kaya piye, Joko? Sing tak karepke bojomu bakal tak pek dadi tadah polong mongso. Piye? Lasmi iki gandane atiku. Paribasan ora kerdi gangsa rambut paribasane. Yen kowe arep wani-wani njaluk si Lasmi, sopane nyawaku, Joko. Wiguno, yen pancen ngono, ayo maju sak pecak bakal tak gagak. Papan kene. Yang mana? Thank you.